Plesir ya. Ki ya langsung bae. Ya langsung bae. Cepet. Senenge sing langsungan sakset masih. Sakset langsung sasaran ya ora kaken reka. Batu Raden ayo dikocok maning. Mendune kaya kiye. Kaya apa? Loh lah. Batu Raden yang nganggo kaya kaya mau. Apa? Ya ora kene lagu Thailand ya, mengko. Mengger sing nganggo kebelan doyan kok. Seneng temen rika ya. Panene kayung temen-temen merus sing kaya gue. Iya kok. Jan. Ayo Batu Raden. Iya. Digawe. Pada geleng
suwun Mas. Mboten duet. Mboten.